Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-Muhtadi wa ala alihi wa ashabihi al-ahyar. Allahumma ja'alna min at-tawwabin wa ja'alna min adh-dhakirin lahu katsiran. Allahumma inni zalamtu nafsi dhulman katsiran wa la yaghfiru dhunuba illa anta waghfir lana. Maghfiratan min 'indika innaka antal ghafurur rahim. Amma ba'du ila hadrati nabiyyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tumandang para wali, para santri dan ikhwan akhwat yang terhormati, syukur datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga moga langgung rumiyin kita maturakan syukur wonten mersanipun Allah subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi syukuripun ketampi minunggu ala to'a sekaligus kanthi pengajeng-ajeng kelompiran berkaipun guru-guru khususipun karomahipun sultanul awliya diangkani muridih mahabbah demenik jadi sebab angin kurupan nanti pun lupir akan karomai nanti ijabai rajati Allahumma alim. Salamat bukti salam kita katul akan datang berbunyi Nabi Agung Rasulullah Isallahu alaihi wasallam. Kau selalu kita macam-macam siapa nanti pun bejang kita kiamat. Ningali amaliah kurupannya dengan merupakan setunggaling amaliah sing kedah dipun amalakan sebab banyak dipakai satu bentuk pesan perintah saking ngerasa guru-guru banyak ngasdoyong ngini istilah boten kaya temur si telitu. Ada istilah amalan harian, ada istilah amalan mingguan, enten istilah amalan bulanan. Sing dipun talke namung dikire dene sedaya perintah utawi wasiating guru wajib sebab hal niki dasaripun hadis wong sing oleh loyalitas sehingga anggen kula kepengin selamat pisahin roh kalian jasad niku kanthi diakoni muridé sing dadi sebab ketampi pengakuan imane sehingga dikobul dadi muridé sing bakal tetep ing dalam besok manggon wonten ing swarga jannatul na'im. Hal iki ngengingi wonten setunggaling dawuh wonten kitab Jawahirul Ma'ani ngendikanipun ngeten karena muriduhu wa muhabbibuhu radhiyallahu anhu humus su'ada di dunia wal akhirah wala ya'isu illa bitama min ni'mati wa ridwan wala ya'harju minat dunia illa subutil imani wal islam. Ini artosipun anak wong sing dadi muridé maksudé wong sing do ngalap bayat talqin tariqa ila sukses iki namine murid. Terus murid mau ikut demen sebab anak murid sing demene ora mati ya anak sing demene temenan. Wong demen niku perbuatan sing boten sepele utawi
perkara sing enteng. Perkawis menurut setunggaling dawuh ngendikanipun ahli-ahli hakikat niku sebab kelugeran kecepretan mubazakim min nuri miskatin nubuat sehingga pitulungi Allah maring wong sing oleh demen niku mboten saben wong sebabnya nopo wonten setengah kitab ngendikane pun wonten kitab mitsabus sudur justane ngendikane Allahu azza wa jalla yuhibbul muttaqinal muhsinin as-sabirin Gusti Allah niku demen maring wong sing takwa nomor loro Gusti Allah demen maring wong sing padha ihsan wonge namine muhsin Muhsin niku wong sing oleh ibadah ningali hadis ka'annaka tarahu kaya niku oleh ibadah begitu ruhnya sama dekat dengan Allah seperti melihat wa illam tarahu fa innahu yara nikulah tingkat wong sing muhsin hari kita mboten merasa dilihat apa maneh merasa melihat merasa diawasi Allah boten enten kok waktu sholat jadi bobote oleh jadi wong bagus nurut dawe Allah niki taksi nuruti hawa lah niki asal kula panjenengan ngertos mawon termasuk kula memang susah wong ibadah kaya-kaya kapan maka taro ana sapa sira mirsani weruh mari Allah maksude ngawarui malik sifatnya sebab bahasa tauhid namine ma'rifat sebab ma'rifat niki teng loro ma'rifatu sifat karo ma'rifatu zat zat Allah niku pelaksanaan wong dalam wujud niku besok ning akhirat tapi yang sak niki wong ma'rifat weruh niku semaring sifatnya lah ketika melihat kepada Allah wujudnya wong taat niku weruh sifatnya dirasakna teng atine teng rohe dan niki wong sing disenengi dening Allah kabulane Allah amine muhsinin nek wong takwa sih kaya mopo takwa niku oleh wedi mboten kaya kita wedine kepaksa wong ganjaran pemilihan sing enteng-enteng di balik mone sunah sembahyang duhur beli sembahyang duhur kok niku gambaran jadi taat itu masih ada pilih-pilih wong demen itu boten koyo niku niki gambaran mata niku mulane Gusti Allah pas seneng mari wong telu siji wong sing takwa loro nek wong sing muksin nomor telune wong sing sobar sobar niku pernah telu sabar ala ta'at, sabar ala musibah, sabar ala maksiat. Menghadapi perkara telu maksudnya ta'at niku sing sabar walaupun rasane abot dipaksa. Begitu juga ketika mendapat musibah walaupun rasane susah harus yang sabar. Begitu juga menghadapi maksiat walaupun kaya napa senenge kudu menghindar niki sing digambaraken wong sabirin sing sabar werna telu lajeng wong sabar netepi taat niku dicintai dening Allah memang abot sedaya niku lah ketika orang untuk yang dicintai Allah supaya wong mau demen maring wong telu niki enten setunggaling perkawis sedekah kula panjenengan pahami nalika nek wong mau enten sinyal sing Gusti Allah nuduna maring wong mau demene niku enten perasaan kaya sampean demen maring duit boyo nampana anak tegangan regane samene mapane nang kene samene wah niki tertarik sebabnya demennya maring duit sing narik sing tenggawa sejen karo ketarik maring wong sing artinya ditarik dening Allah
niku namanya sesuatu hal yang muncul dari hati sing bersih sebab anane mung cahaya nurul iman. Iman menangkap rohnya dari sinyal Allah masuk pada orang itu. Ya. Sehingga sing pun sebab bentuk koyok niku wau pesan saking kampih. Buktikan amal baik yang muncul dari hati yang suci. Hati yang suci ini hati yang anak iman entok. Badan enten penyakit. Sehingga nalikane wong sing koyok niku wau wong sing dipun sebab khotir bahasa tolikotnya laukana khotirun soheh niku dawi pun moten kanjeng se laukana khotirun soheh araf tahum lampun iku wong khotire bener maka wong mau diweruna wong sing disenangi dening Allah warna telu Allah ta'ala araf tahum terus wa abad tahum wong mau demen mari wong telu mau wis koyok niku wis dadi sebab oleh kula panjenengan dikenalna tingkatan sawise kenal Allah mepung nama rawuh dengan cinta hub niki Quran sebab nek wong sing disenengi dening Allah terus Allah mode sinyal nuduna wong mau timbun demen sing koyok niku pun sebab wong sing muhibbin cinta niki wong sing diaturaken karena murituhu wa muhabbibuhu radhiyallahu anhu musuada bejat sehingga niku lho niku dawuh sing kaya niki memang teng Quran sehingga dawuh pun kanjeng Nabi sing oleh Quran dadosaken wujude mau wong entuk pitulunge Allah pituduh niku sing dipun sebat wonten dawuh para ulama ulama thariqah niku wau dipersebat khatir laukan khatir sahih araf tahum kemudian wa ahbab tahum kemudian wa sahib tahum jadi kancaraken sampai kepada akhirat. Nah kumpul besok sehingga kula panjenengan sakwise dongalah belajar talqin mempelajari ilmu si bentuk gojlamat dengan amal ya kita bikin kebenaran sebuah si sebab oleh wajib pirang-pirang wong ahli toreko sepi panjenengan dipuntingali wonten manake wonten setunggaling riwayat niku setan menyesatkan mari sapa bayi wong sing dipun karepaken setan asal bentuk sinarane menungsa termasuk rasul setan goda panjenengan nembe mawon pelaksanaan ibadah haji riwayat napak tilas Nabi Ibrahim niku angsal ruya impen kaburi nyembelih putrane Nabi Ismail waktu badhe dilaksanakan enjange tanggal 10 bulan haji setan goda. Berarti kan kau terpilih-pilih. Oh, Masya Allah. Apa mana kita? Pertama ketika setan akan menggoda dalam amalan manasik itu hanya satu untuk menolak. Apa? Baca takbir. Bismillahirrahmanirrahim. Apa sih itu? Keyakinan yang diucapkan muncul dari hati lewat lisan yang lain kecil. Hai Allah. Setan beli mempan esi bae mayu dikintik nanti telung ambalan jadi barang terakhir waktu nambalan jumratul akobah niku wau dimulai nanti terakhir niku nembeping telur wani perjuangan gambaran si koyok niku setan muji iman sing dimiliki wong sing dipimpin tolong dari Allah. Begitu juga kita sebab kebukaan ini buat kesan pentia sebab latar belakangnya wong talqin niku asal usule niku awit zaman kanjeng Nabi zaman kanjeng Nabi niku hijrah ning Medina tahun kedua niki enten ayat medun dibetok malaikat Jibril
Sintang Quran ngendikane bismillahirrahmanirrahim qala til rabbu amanna mucap sapa Arab niku asbabun nuzul ayat iki menurut pengai riwayat niku namine Abdullah bin Ubay. Soan teng Kanjeng Nabi matur wow mature kalian rombongane anak buah kula niki sak pancare kula niki pun iman ya Rasulullah. Kula niki tak ora kutak man kula pun iman. Kula niki kula badhe nderek perang. Sebab karepe omongane niku Abdullah bin Ubay ni Kanjeng Nabi nyukun badhe nderek perang sebab ada bagian ketika menang namanya Qodimah. Niku enten bagian kula wong si perang. Niku si diudut niku ne. Jadi tutu dasar iman. Ini kau Allah menurunkan Quran dan dikana kaulah dila Arabu amanna Gusti Allah najat sehingga malaikat Jibril malaikat bersodat dan kajian Nabi kaulah dila Arabu amanna kul lam tu'minu ngomongna Muhammad malik Abdullah bin Ubay lang kancane ajang mucap insuk iman walakin kulu aslamna ana sapa sira ngucap insun Islam. Lan Imam Syafi'i klasifikasi iman enten lima. Hingga boxing enten zaman semanten Kanjeng Nabi taksih sugeng. Bae kok enten wong dicacat ngaku imane jerone langka. Kul lam tu'minu walakin kulu aslamna. Artinya apa? Wong niki jerone langka imane. Jadi kiobral niki lho sing muncul oleh sebab ayat niki Kanjeng Nabi sudah puluhan tahun keliwat. Nek kula panjenengan riwayat sejarah hidup beliau hijrah berarti wong niki wis imane ngaku Islam awas. Tapi baru terprediksi konangan bareng nang Medina. Waduh. Lah pamane iki tak wis ditinggal Kanjeng Nabi. Wong isyana nabinya begoyok neku. Sehingga kita harus kritisi baca Al-Quran. Bukan sebatas kulit atau sampulnya. Tapi asrar rahasia hakikatnya apa? Ini disebut hati-hati. Ini hal yang perlu kula panjenengan fahami tentang belajar zikir. Muncul ayat niki. Walakin kulu aslama. Ngomongah. Insul Islam. Walamma yakulil iman fitulukiku. Si arane iman iku nang jurune ngati baru Kanjeng Nabi sadar ngoten berarti sudah terkoreksi oleh Quran ayat niki apa mana sekarang zaman sudah jauh dengan Rasul sehingga banyak hal yang tidak disaksikan mukjizatnya jadi nek wong sing ora bener-bener pitulunge anak angel wong sing menangi mukjizat piangel kok go mantep. Nih, sehingga perlu belajar zikir itu segala persoalan pulau panjang perlu difahami. Nah, saat wisen itu pelaksanaan ayat niki medul Kanjeng Nabi mengaturakan penjelasan malaikat Nabi. Jadi malaikat Jibril mudun bahwa ayat Quran iya berarti yang kaya gue anak wong si kaya Abdullah bin Ubay saya dia nyari-nyari belum beliau menyampaikan jadidu iman aku ayo saya ini diajar-ajari jadi anak sahabat diajar jamaah siki besarnya diajarnya wong yang usaha mas diajar bahasa tegali kayak gue besarnya kalau gak ngajar-ajari ya Rasulullah itu dua orang sikoyo itu iya sebab mau dawe Gusti Allah walamma yadfulil iman fitulu kiku jadi nak hati sehingga ketika ada orang mengaku dirinya itu pengakuan dia sebab bisa oleh anak-anak ukurnya nanyari lainnya kuatkan sahabat namanya sahabat Ali Taqeh kaifan ujad bimai ya Rasulullah terus pedang yang golongan yang nanyari lainnya ini pelaksanaan be'at saat Nabi Rasul aja Nabi Nalkit ini runtutnya sejarah itu sehingga proses penalkinan niku ada maksud hakikat dan syariat.
Mulai satu, syaratnya harus menadarok dan musyahadah. Boten bisa uang talqin lewat HP. Mulai harus diisi langsung oleh Rasul. Begitu langsung dimasukkan, sedangkan Rasul sudah dimasukkan kalimat tauhid. Ijazah ini pun dibentuk dari Malaikat Jibril masukkan. Malaikat Jibril datang kanjeng Nabi datang para sahabat. Pun rampung, barang pun rampung, sahabat datang si cerdas, takeng. Nekoyoniki benjang zaman akhir si boten menangi penjenengan pripun. Cerdas niki wong, mikir rumah yang akan datang. Nek saya kira penjenengan kasih wong, boten. Lami penjenengan pun situ. Sinten sing mangke badhe ngisi. Bahasa nek niku sinalkin. Kanjeng Nabi nembe dawuh. Tuba liman ro'ani wa amana bi. Bejak wong sing werone ingsun, ingsun kanjeng Nabi tole iman. Nah, weruh ro'a niku maknane weruh, berarti wujud. Musyahadah weruh menyaksikan hati, meyakini, mengimani. Jadi dua unsur ini dasar oleh wong nalki. Orang cukup kula panjenengan oleh lewat tape omong enten syarat. Jadi ikatan nek kula gambaraken kaya ijab kabul sifate wali maring calon pengantin. Mung omongan kula ningaken arek kula tek kaya padha dikaya nikah batin. Demene maring bojo ngalangan demene maring bokeh. Bener melisten. Tunggu mobil sih dibonceng nanti tunggu nggak sedan ibunya apa bojone lo orang anti lo ya cerai ibune orang ngajar ke bocah nama teman sama bulan nguyu ini sini tak tulang orang buat tunggu mobil ke anak yang nguwong cara logika ngotot ni hal niki kekuasaan Allah mesti budeli begitu kalau tidak akan tek sifat rohaman orang tua dijabut deli sehingga waktu berlalu putrane alhamdulillah anaknya waktu ku mobil boten jengkel sebab sifat rohamane pun dibeda bongong apa jengkel sih bongong oke okay. Ini karena ngomong sing diberhui sehari-hari kita wujud nikulah merubah sikap mulane angin kulo panjenengan belajar ada sebatas ngomong ustaz ke uwis tolong dilakukan iya aja ngomong kaya kue sebab ada bahaya di luar kulo panjenengan kesyukuran dibuka sebab ada hal-hal yang akan menimbulkan masalah apa? Sebab roh mulane wow zamane riyen setan goda karo kanjeng set niku ceritane setan nyong nasana wong torekot pitung puluh wong wis mali torekot ya sakwi situ yuk kukin logik kok ngerusak panjang samil temen prosesnya orang bisa hidup-hidup pulang balik leniki ketemu anak wong situ yuk bini kebetu nyong wis nasana wong torekot pitung puluh wong wong ahli torekot ya. Tapi anjukin kanjeng saya mental-mental. Akhirnya si koyonitif ada bimbingan siapa gurunya si Ahmad Adamas. Sebab pikiran hawa beda klasifikasi ini. Nafsu nang wilayah syariat beda kalau wilayah tarekat. Nafsu nang wilayah mari makrifat beda. Engkau masuk klasifikasi nang hakikat. Hingga setan dijel, wong kelas-kelas apa? Oten. Nah milo, begitu juga proses di bidang kewajiban bimbingan yang musyid tersirat konten hadis kelewau bejak mulanya dipun tarik kesimpulan wong mau dianggap murid langgeman wataba irsyad isyad ini manut. Nah hingga dalu niki termasuk wujud khidmat dasar perekotnya namanya khidmat sintipun artek akan ngelatih ini mugi-mugi kula panjenengan khidmat ing dalam wujud wasiat amalia mikir wonten tambi saged-saged kula panjenengan istiqomah lan sekaligus kaitan silsilah diakoni kanjeng saya
akan selamat dunia dan akhirat. Dan Allah maafiklah kami tarik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa